Halo, assalamualaikum, dulur. Ketemu mana ambek aku Arif Sabarno iki. Aku saiki ono ning Segoro. Mlaku-mlaku isuk nang Segoro. Oh, iya. Halo, guys. Kate mancing, guys. Ning mbok Segoro apa jenenge? Pasepan. Oh, iki jenenge Segoro Pasepan. Lokasine ono ning Yoso, Yoso. Yoso Wilangun ngidul, guys. Wah, iki gurih kok Segoro. Mantap, keren bos. Burung mancing tapi katanya mancing kok panas sih. Ya ampun. Arif Sabarno, mantap pokoknya bos. Ojo lagi dulur. Like, subscribe, komen, sampai share. Wah, Arif Sabarno pokoknya mantap pokoknya bos. Sip, sip. Kok dulur akeh perahu nelayan. Nah, iki para pemancing iki, angler-angler ngene iki, angler-angler iki. Ah, iki angler kate mancing pisan iki. Angler teko Lumajang kate mancing. Panas. Wow. Panasnya tidak ngoroi. Ombaknya besar dulu, besar, gede. Nah, ini pasirnya tak putih, ireng. Dulur, zong, zong. Zong, zong. Ya oleh apa, zong. Oleh meh papat. Yo, bahaya wis. Jadi acara mlaku-mlaku isu sampai-sampai nih wis. Kaya iki wis. Kate mule. Bajo lali. Like, comment, subscribe.
besok wes payah wes. Harus sabarno mantap dulur. Mantap pokoknya wes. Aja lali yo, subscribe. Ikuti terus videonya Arif Sabarno.